Kalian kakon. Aku njaluk tulung balik kamu. Nek wis rondo ketok mlebu nang pendopo pulang. Riko balik penduduk yo. Pasno polai londo. Nek nganti aku geger balik londo aja kesuwen. Nyawi jo penduduk iki karo Riko. Riko langsung pesen londo sing mlebu nang pendopo pulang iki. Nek ngoten kaya sampe kursus gagak budal rek. Ya, Pak. Dan londowani mlebu nang gone pendopo pulang luwih bingkara wong jiwa ya. Ana urmati ana perkara sing luwih gedhe. Tapi aku ya gak mundur saja. Ora mengkiri kulo tumbuk nek kate wondo mlebu nang ngene kene. Sapa maneh sing kate wondo? Sapa maneh sing kate berani kakak? Apa kok yo gak murah kakak karo kok yo gak oh iya sih. Riko sing hati-hati lho kalau ngono ya. Ah, kepane wong tolong lho iki. Kamu gembrusuk nang pendopo purat iki tanpa tak undang. Yo. Ana perlu apa Riko teko nang gone pendopo purat iki lho. Kamu orang sekarang menjadi target operation dana. Terus karena kamu orang tidak mau kerjasama atau affiliation dengan orang-orang Superman. Iya. Kenapa kamu orang tidak mau seperti penduduk? Lah, iki. Nek Riko wis iso ngomong sing kaya ngono, oke. Aku gak gelem setor penduduk jaran aku mau gandeng renteng nyambut gawe nyawi karo bangsa Londo. Nek bangsa Londo gawe tertek nok gompol porong, iki aku gak apa-apa. Tapi nek kate pendudukku siji ae dijak nyambut gawe gandeng karo Londo, aku sing gak mulai panjenengan, Bro. Riko, orang. Kamu harus mengerti undang-undang dan government. Apa undang-undang itu? Exorbitant effect. Sing maksudnya, siapa yang menyalahi hukum akan diambil tindakan. Jadi kamu orang the target operation order. Ya, no. Nek teman-teman kamu wis tekan nang pendopo pulang sak kunjopo aku menurut aku salah gak bentukor penduduk gawe tetep nang orang sing nyambut gawe karo kon. Yo, aku gak apa-apa. Aku manut mbok rancet kok boten tangsi. Tapi aku njaluk wektu tak ngomong barek bojoku Sutina lho yo. 5 menit. Yo, pokoke mbok olehi aku wektune ngomong. 5 menit. Yo. Sutina. Iya. Aku ngomong gak tak bali maneh penolale wis krungu yo ngerti apa sing dadi karepe wong. Nek dina iki aku lagi gonang tangsi. Tapi sak duwe bukan tangsi. Aku tetep pusoko. Aku kok iki belum ngajen sing menang lak itu. Mergo itu menang kok iki kok iki tinggal kok kan. Iki. Pusoko iki tak tinggal tak seneng-seneng kok. Gak ono maneh sing buat tokoku iki gantane siji loro ya anak Riko Joko Sambang. Iki minangka kena dina iki wis ana saka nang gone Joko Sambang iki. Kanggo nyambung watangmu iki wong sing kaya aku ya wong tuane Joko Sambang. Lho wong iki sapa iki? Iya. Rasane budal kok ora kok udah ora tak iki kan perintah kalian muga-muga kalian kudu ora ngopo kan. Nek kok balikan pada pendopo gunung Jangkir maneh kumpul awak. Iya. Sak budal nang tanjene Londo iki. Apa
sing dadi kesentuh omongan mantu iling-iling ayo. Masih kok wedok iki. Anjur kali wonten nyawi yo karo penduduk gunung aku. Nek ono apa-apa kuwi kok munggah nang sithik ya. Nyawi tidak sithik. Yo dong. Tinggal yo. Pas mati iki.